dawa meneh. Tak coba nopo tak cetak iki ambakmu iki ya Allah. Neng aku bakoh. Aku sabar. Ya Allah, matur nuwun wis engke coba urip iki nggo aku. Wis rapopo. Aku kuat. Aku kuat. Ya, urip iki. Nanti to ya. Terus digeran kok ora ngerti gawean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Yuku sing paling elek dhewe, paling wireng, paling seksi kaya badak. Waalaikumsalam. Iki saka ngendi to, Ndes? Wong kok senengane ngelek-elek Mbak Ayune. Mbak Ayune iki elek-elek oke ya ciptaane Gusti Allah, Ndes. Aku mau ki saka mbaca masa depanku yo. Wis tak rayu-rayu. Wis tak kembali. Ning atine Maripan ki blas ra nyantol yo. Bisa nyoba yang ngono kok marah-marah to yo. Wis to, rasa dilebokke paru-paru to. Dilebokke ati to yo. Lah jenenge kok ngerti Mbak Ayune wis elek kok dielek-elek. Wis to, iki pancen nyoto yo. Nek yo, aku ki kalir nih. Karo tenggorokan iki ngorong. Kok ki kliwet ora di sekolah karo kopi. Mbak Ayumu ora masak, ora ndek beras, ora ndek kopi, ora duwe lawuh, ora duwe duit sik nggo tuku. Hah, yalah kere ora wis. Yalah Gusti. Kere kok ora wis. Jago karo kerja apa iki? Kayak wingi golek gawean ra ditampa. Apa aku berkarya wae apa ya? Depresi. Wong rezeki kuwi sik ngatur sik kuwasa. Ora ono salahe. Wong urip kuwi berusaha. Lagi karya aku sik dikit kae. Kira-kira tak ada payu ora ya? Mau payu ra payu sik penting kan aku berusaha. Duh Gusti, moga-moga aku berusaha paringan rezeki lancar. Amin. Iki warna isik. Kuning to iki. Anek kuning ini kok malah kaya sapa ya? Kadang ning Maripan. Kadang ning Maripan iki nek kuning iki mah ambiar asline. Cocok iki bumbu iki. Mana ya, Bang? Kurang ya, Bang. Abang gue semangat kayak aku semangat nyenengi Maripan. Iya pas bumbunya masuk. Nah, ini hijau ini kurang iki warnane. Nah, nek warnane akeh banget kaya pelangi. Kayak aku mewarnai, kok mewarnai ya. Wajan. Dengan Maripan ki marai ora konsentrasi. Kita gambar apa ya? Coba tak orek-orek sikit. Yang penting kan berusaha. Totalitas. Foto. Piye carane? Yang penting aku tetap berkarya. Muga-muga payu. Gambari apa ya? Gambari gunung kembar tengahnya ana kaline mili. Lagi. Ini mah gambar apa
Ini apik. Ngorong ngombe wedang sik. Kok gawe kopi ra digaweke. Aku iki kere kok ndas arep ngombe kopi. Iki datang nang KI. Apa iki? Kira-kira mana tak debayu pira ya? Nek murah ra tak joke. Kita gambaran iki paling apik sedunia. Ngorong. Wah, iki opo malah sepet-sepet iki? Ini kok malah apa ya? Lihat lu guys. Karyaku tambah larang gitu, Ben. Apik iki malah. Wah, malah ketok apik. Tak semproti wae apa ya? Semproti kabeh wae mah apik. Wah, kurang ya. Ada karya paling apik sedunia, monggo ditumbasi. 6 siji 7 5 siji 6. Gobengi sing metu pira ya? Ah, iki 7 5 loro 10.000. Kang, Piye no? Nyara kok tapi jujur kritik tak kaya kan. Ya ngono ya no, wis nembak udut. Ah, bae enak nang ngledek iki. Enake udut ki karo ngopi enak. Alah, padune mengkon gaweke kopi Kang. Oh, enak. Ya wis Kang, tak gawe kopi sik. Terus kono gak gawe enak. Tak tunggu kene. Piye yo, apa ya aku mau ro kakangku ra yo nek aku mau dikurani kundes. Tapi nek aku ngomong iki katake kakangku ngono kae, mesti komen terus. Pitu siji 5 Mangewu Kiki ndi gawe kopi suwene kawan. Nok Sabar to Kang, iki lho gek digawe. Wah, hati-hati panas. iya ngene kopi asine kok ngene tok kae gula apa uyah no. Iya tak naik gula to Kang. Lah gene kok asin banget. Kowe iki jarane masalah apa? Ra enak mbok semut ra kok biasane. Anu Kang. Jan iki ono masalah. Tapi iki aku arep ngomong ke kowe kan. Masalah apa nek to no? Mesti kowe digodani calenge gondesne to. Pokoknya Kang, aku meneng dalan digodani Mas Gondes. Ning aja nesu ya Kang. Apa? Gondes godani kowe. Ra kapok calenge gondes godani kowe. Sabar to Kang, wis ora usah emosi. Aku kira apa-apa kok. Sabar piye? Ra trimo aku nek carane ngene iki. Saiki carane gondes nanti tak paranane. Kita Mas Gondes mau wis bali Kang. Udah Kang, kowe iki arep ndi? Kowe ning kene bae no. Iki urusanku lho carane gondes. Wayahe. Monggo Pak Bu. Bode. Kula gadah karya, monggo. Karyaku paling apik sedunia lho. makanya kita kawul. Coba tak paranane. Sapa ngerti belum nunggu karyaku.
Ini Mas Kawul. Lagi ngapain? Masih lagi nginteni dek ya. Omong des senengane ngurusi urusanku. Yo ben to. Wul Kawul. Aku ndek karya lho. Karya apa des wong koyo kowe ra cetha kok iso berkarya. Lah ngapa to Wul? Kowe iki nek ngomong waton bener. Ya kaya ngono lho karo aku. Gah ra arep tuku, mane duitku wong karyamu yo elek. Lah kepiye to Wul? Wong karyaku ki paling apik sedunia kok. Nek tak terawang ki nganu Wul. Kamarmu ki elek. Coba ngene tok tuku. Mesti entuk pajang ning kamarmu tambah elek. Rasah cangkeman des. Sak elek-eleke kamarku yo isih elek rupamu. Loh. Kowe kok nek omong bener meneh to Wul? Kok kaya ngono lho kowe karo aku. Konsep iki apa des? Gambar elek kaya ngene tak mat-matke ruwet kaya uripmu. Mbok HP ku elek aku tetep berkaya Wul. Mbok sekirane aku disenengi apa ora, aku tetep berkaya, berekspresi. Sekirane ana sing menghalangi aku, tetep tak gasak. Awang aku los kok. Kowe kok malah ceramah to, Des? Kakek ngomong, susu jijik aku. Wong nongkrong. Minggat wae kono. Lah kowe kok malah minggat kowe iki. Wis lah, tak adol karyaku meneh. Ono apa Wul? Kok panik? Kene, Jo. Jagongan cek. Ono apa to Wul? Aku kan golek gondos e. Nyelo kok lawu. Lah kowe arep ngopo, Jo? Mulai gondes. Ngene lho Wul. Adikku ki isih digodani karo calenge gondes. Aku ki ra seneng karo calenge gondes. Kok aja. Dek kapan kae aku weruh adimu digodani gondes. Apa Wul? Nang godani gak kepiye? Adimu wingi iki lek godani dirayu-rayu. Ditemok-temok. Kok men mesra kae, Jo? Weh. Tenan apa Wul? Diane calenge gondes iki. Wah, cocok iki dale jo iso nesu. Padahal aku ya urung tau pura blas ning godani. Kok aja, goleki wae. Nek ketemu langsung jotosi wae. Wong kaya udah tunggalku kok. Kira-kira wong saiki nang ndi Wul? Kowe weruh ra? Nek mau ki ning wekku, Jo. Paling saiki lagi ngiderke karyane sik ra cetha. Oh ya wis Wul, tak golekane calenge gondes. Biangane, kowe ngopo malah njeroki aku ki, Mas? Kudu amat, aku dene arep takon. Kowe wingi godani adikku ya? Ora yo, Mas. Jarene sapa? Alah ngaku wae, Des. Jarene Kawul kowe godani adikku. Kok kau ngerti ya nek aku nggodani bebek maripot? Ora salah ya, Mas. Lah wong aku mau ki pedukan adimu maripun ning dalan. Tak bajul, tak godani. Lah wong aku ki tresna karo adimu maripun nih, Mas. Kowe wani-wanine godani adikku. Kowe ra kapok, ha? Ampun, Mas, ampun. Wah, aku seneng kan karo adimu maripun, Mas. Aku ra sudi ndek adik kowe, Des. Wis rupamu kok celeng. Uripe susah. Penampilan kok wong edan. Ngerti ra? Ha? Kowe iki kere kemaki. Arep pakani watu apa adikku, ha? Iya Mas, mungkin saya aku sekere. Penampilanku kaya wong edan, tinggal aku cah cilik. Ning aku berjuang tinggal ngangkat derajat wong tuaku, Mas. Apa? Kowe arep ngangkat derajate wong tuamu. Nek kere iki tetep kere, rasa kemaki. Rasane ning adikku barang. Aku saiki gak bisa kere, Mas. Saiki aku tau sepeleke ora apa-apa. Tapi aku sayang karo maripun, Mas. Boh, aku ora urusan.
Aku nek karo rupamu. Aku ndene pesen ro kowe. Rasa ganggu-ganggu adikku meneh. Oh ya wis Mas. Aku njaluk ngapura. Nek aku duwe salah karo kowe, karo Maripon, aku njaluk ngapura Mas. Neng aku berjuang muga-muga iso hasil, iso nyenengke atimu karo atine Maripon. Mas, cerewet. Duh, bokongku lolor tenan iki, Lur. Iya, tanganku mlocot iki. Totalitas. Action. Cok. Action. Gah, arep tuku, mane-mane duitku. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Matur suwun dukungan, Lur.